Iya. Atur posisi Cahayu.
Ya oh, ya oi. Ya. Ya. Bayang yang dipakai anak gadis kesayangan. Kesayangan. Dibelai dikasih sayang omongan itu maju rambutnya dalam panjang Selida Maya yang dibawa
Sayang cari manis kembang melati suka orang manis mana rumahnya. Manis kembang melati. Saya cari manis kembang melati. Yang saya cari Satu second. melati. Melati sekarang manis udah hati. H-I-O Iya. Ya oh. selalu Iya. Ya Ha Ya oh. Ha go. Tansah kelingan yen wengi kekawa kimi sliramu rindu ati. bintang-bintangan rembulan rumono sarane hati aku sing nandang Ayo meseme ayo. Sayang sayang sing tak sayang kangen ning hatiku. Indai wengi aku tansah kelingan marang sliramu lan sesedingan tresnani atiku mung kanggo Wasik deh. ayo mas Ayo. Sayang sayang. Sayang sayang. la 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 Sayang sayang. sebelum aku tahu Aku tahu akan artinya cinta terlina ku di ke sana. setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Aku rindu katakan kepadanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah Katakan padanya aku rindu. Tes ya maka yuto satrio topo netepi ingkang sepakat surya jangkela bangsa dilatahi nyawa netya prataruna kusumaning bangsa. ya Iya, dos ya dos. cuma kainyuta sang satria topo natapi ingkang sumpah prajurit netya ambil Iya, ya natahi iya
yuga sang satria tama tetapi ingkang sepakat jurit kadang bela bangsa bela tahi nyawa nadya prataruna kusumaning bangsa Amuk suruh meratas ya merasa foto-foto Iya caranya ya. Iya. Rada ceber ya, rada ceber. Ya.
Turanggo banyu set. Ya. Iya. Hei, yo, ya, ha, Iya. ha, Iya. oh, ha, oh. Cuma kae ngayoto nang moro kampung musik rampa anglaring Paris anggayahi darmaning satria
Nggih, sampeyan sampun kater, sampun dadi Sampun babak dadi. babak dua. Nggih, Bapak Putri. Nggih, babak cewek. Dicaosi napa, Mbak? Nggih, dicaosi napa nggih? Nah, ya dikasih lilo spesial buat si ngegong, nanti jangan nangis ya mas. Dicepakkan tisunya, nanti ngegong sama nangis nggak apa-apa boleh. Lilo tenan kowe wesan. Lilo tenan. Ah iya. Ini ada apa ya? Ini ada Ini pembagian ada apa ya? pembagian sembako. Nah, ini para betina-betina pada mau ngumpul di sini. Pembagian sembako ini. Ya semoga mas. Dikasih lilo bareng Turonggo bagi Seto. Ada Mbak Delaksina Asmara. Ada Kak Andi Deplo. Aduh. Ini apa ya? Apa wis ora kelingan kesumpah janji ngomong marang diri Alah. sindak set lintang rembulan sarite tresna mumung kanggo aku.
kalong katiko nanging sliramu ora kirep barto barang saiki wis teko kowe malah kadang sinden liya nasibku untuk bisa karo sliramu Nadia seneng ati nanging aku ora bisa ayo deh Iya. Banyu sih.
Amba ati iku ana limang perkara kating pisan maca Quran sak mangkape kaping pitu salat wengi lakon kaping telu utang saleh kulo kaping papat petangirna kaluwe kaping lima tinggal bagi kang suci salah sawijini sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ijabari iya ayo yo Terangga banyu beda kesenenganku iya mas halo Cik sayanganku sayang sama ini di mana ya Mas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki kesuwe ra krungu pawartamu ilo ngrasane andang sing tak tresnani iki dhewe aku ora telesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kan aku ra ngemes ning atiku wines suriga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang ayo yo Ayo. Turangga banyu seto Laksita gitu ngasmoro ya Piko pak kopi Mas simpan tresna di aku ora bales apa sliramu wis lali janji
Aku ra ngemis hatiku mirip curi kerasane aku wis ana gantine namung kowaku isi sayang tresnaku ora bakal ilang Mas Joko tresnaku kaya dene aku kan Joko tresnamu kata pasrahke urip pangeran yen masih jodoh ora bakal kurang kalah. pasti jodoh ora bakal kurang Durang ke banyu seto 3, 2, 1 ayo iya aku coba melempar lipat lagi mangisku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat zaman manita wong tuwa rapi karo perawan nangis kuwi amarga wedi karo manungge ya yo say Sembilan mari jalan, jalan mari jalan, sembilan mari jalan. Salam hormat, yang ada rumah sini, yang ada rumah sini. Saya sudah minta berhenti, sudah lakunya. pergi pagi mati di kali tiap hari berlari-lari tiap hari berlari-lari pergi pagi mati di kali pergi pagi mati di kali tiap hari berlari-lari tiap hari berlari-lari Iya. Lanjut tarik apa lanjut lagu? Yo. Ya barengane dilorot yo, barengane yo.
Sewadono Mas. Kono Sewadono raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Dali Singa. Sarwa ireng sandangane warok sepi trapesi prajurit singo kakek bejegeno lawan bupati singo kabeh hancur lebur dening warok Ponorogo becet sampean tiban sarane beda angkasa yo hae barang sarasaya rame yo Yo tangi nduk yo seksi junjung Oh ya barengane sik ya. Barengane dilarot bola. Lira-liri ganti gawe. Iya. Petanan Mas. Mundur ingkang lara ati tak oya mongko wis lali pancen wis nasibku iki natur pece rukuleka dilarani terima ngalah aku wis kabeh tak tangis sono lamun gawe susah karepe aja bisa karo aku wis ra karepna nangis aku isin senadyan lara ing batin aku lilo bisa nganti lahir batin Wisnu sing krepuyo